Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Ibu guru lan kanca-kanca sedaya. Kita pada syukur dumateng Gusti Allah diparingi kesehatan lan kesempatan untuk bareng. Kula Kaila Putri Aprilia Prasetyo badhe ngriyosake sesorah kanthi irah-irahan pentingnya disiplin sekolah. Disiplin waktu kuwi penting banget amarga waktu ora bakal bisa pulang. Yen kita disiplin untuk studi tetap sinau les bapak. Contohnya teko sekolah pas waktune, tugas ora telat. Wong sing disiplin bakal luwih sukses lan tanggung jawab. Mula saka iku ayo padha wiwit saiki sekolah tertib sinau les gampang menawi wonten tembung menangani. Kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.